Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, hari Senin, hari pertama tas sekolah mlebu ki. Ya iki alhamdulillah ki setelah kesepakatan akhirnya dijeboli brambange Komeng. Iki ya iki hasile siklinggir-ngirno perjane kae. Biasa Indonesia kan. Ketahanan pangan. Jadi ki hasil hortikultura yang Kenongerjo ternyata ya cukup menjanjikan. Jadi memang daerah sing bolak-balik diomongno khusus untuk horti. Jadi mungkin kedepannya memang disetting ngono perencanaannya karo Pak Lurah. Daerah Bengkok sing iki memang mungkin khusus karo nggo horti. Muga-muga nang ndi ya? Ngedus ya? Mujek anu bagian arep dusi ning kalen ngono. Arep dusi kalen arep ribut. Lah dek bengi lho jawagangan menak-menak turu ngorok lho iso wenggur-senggur. Kancane cangkruk lho malah ngantuk. Nggak baru olahraga ndi ya, Bud? Adem ae. Kok olahraga iki lho. Tapi kan baru olahraga. Arep bos kemar lho. Panen iki jelas rego apa iki. Iki kan tuku sego gak balik-balik. Ndoprok ning gone. Nama ndoprok gede ica lho. Ngono kan ngomong, "Ces isuk ndang moro." Kita gede Sintia apa Ica to? HP-ne dibeki jare ngono. HP-ne dibeki baterainya. Lah terus gopo tak takon gopo meng. Enggak iki. Weh. Sik. Khusus ya iki. Khususan iki. Gak ki wis jancuk disebut gowo gede. Khususan sing gelem ki lho. Kok sing gelem? Wi gelem. Wi arep mbok kena sapa? Tanggane to. Mbok kena mboke Sintia deh ya. Ya wae mboke ya. Mboke apa Sintiane? Ya mboke se. Ya kok mbok wene mboke to. Lah iya wae mboke se. Powil sing gede-gede cah bajingan iki cake. Bajingan cake jebule gede-gede ya. Lan gede lho. Terus Dewi barange Sairong sapa? sairenge muji. Kayak sairenge muji. Ora ibu dhewekne tenan ora kok Ya tenan no. Tenan no. Nggih cocok tenan iku. Gas. Trimo sak mbok gak sak pira? Ya sak pantese wong iki masake kok ora tidak. Lah nek sisan gumantenan masa cukup sakmono. Lah tandurno neh to. Mantanane omahe turah-turah. Tandurno. Tanduran ya? Tandurno tak losno malah. Weh, pira bute paling sak kental wis cukup ya. Cukup sak turah. Turah ya. Wih, gawe gorengan brambang ya ala. Pirang-pirang kilo ya. Nanti moh-moh nanti. Kamu kayak karek nek piye menurutmu to, Din? Din. Ceh? Semangat ya? Manut ya, Din? Piye karek lah iki lho, kamu seneng lho, rungokno. Nek kowe seneng Mar. Wis seneng ora, Meng? Wis, sore budal. Wah, kok iso kok sore budal ya tutup. Turu. Sesuk lho. Iki bar budal ijik. Iji. Tapi top kopi enek. Lah lho. Nek sore iki. Ora perlu jenang, Ora perlu cerono, jenang. Cek. Kopi ya enek, gorengan ya enek. Iya. Masuk Kayak bakal pecel barang lho. Pecele awan. Lah ya awan. Dengi dadi Karo ngopi. dengi digekno bot ceritane dengi digekno tepo karo tepo pecel ke ternyata ya aku karo Komar ke Kakek pembukaan. pelanggan pertama sing mangan tepo. Lah lho. Lah saya karo Komeng wi. Pelanggan pertama sing mangan tepo karo pecel. Wi lagek pisanan wi ternyata. Bar langsung adus budal rono. Makan siangnya tepo ae. Mujek-mujek ora to mangan tepo. Geret ae nggo. Akeh Mang jatahe. Jarimu. Mujek piro? Ya kaya ngene iki dikana Sintia kayak bio to. Iya. Ya gurih. Alah kau wedi tenan. Padha. Padha karo Padha brambang. Mundur. Jane ndek empuk. Pulen jadi. Masa pulen, Meng? Pulen ya. Cara ibarat brambang no jenis apa, Meng? Enang. Jadi sanu bauci ya. Olah balung enom lho we, Mang. Masa boci, Meng? Bauci. Ngono kae. Iya. Tokol-tokol. Lemu bauci. Tapi perawatannya angel, Mang, kae. Angel kae wong wis ngomong dhewe angel kok. Perawatannya padha cara nek brambang apa, Meng? Thailand. Thailand ya.
Sering serang ular ya, Meng? Iya. Ular terus Kelere jamur kan, Meng? Jamur gak, Meng, serangane? Jadi cara anu perawatan insektisidane barang iki rada banter ya, Meng, nek kae. Bentar kayak. kaya tuh. Golek sing perawatane menak, Meng, kira-kira kayak uyuh kelinci barang langsung Angel kayak tumbuh perawatannya subur. kayak. angel ya. Angel. Makane gak usah terlalu ngoyo ae. Enggak sah ngoyo nemen-nemen. Angel wae. Angel perawatan ya. Heeh. Ya iyalah. Golek sing kira-kira diumbare sempat sumu mati no, Meng. Semua mati lah. Penyakitnya nek ngono kan abot malah kira-kira kok modal karo penghasilan gak cocok, Meng. Iya, terai. Kaya aku Ojo kaya ribut. kadung modal penghasilannya gak enak. Kadung hasil pari sawah seprapat itu Kukut lho. kukut. Ah, rapat kukut kan lho. Kukut Main tuh. sumpah kukut. Gaya senep apa ya? Hasil apa-apa ora enek. Alah. Jangan mencintai dengan hati. Bud. Makanya jari Iwan janah mencintai dengan hati. Dengan peli. Dengan peli. Ini Ya. kayak Iwan kayak diperkosa sih. Jane ki kudune ki nek dhek ingi wae pesen. Iki iso wis dadi, Meng. Tapi ra iso ngeterno marai. Ya dijupuk. Jumuk kuwi gak seru nek gak diterno. Gak seru ya. Iya, nek terno kan iso mampir. Mampir ndi? Ya mah di pondok to. Di mampir gone Andi oh. Lha nyapa? Ya kan pengen dolan. Oh, ben kenal Caca. Ya. Wis ngerti kabeh nek Sinti ambek Caca. Di ampir no, Bud. Dek ingi ya jejak gawe rekrut. Silaturahmi ya, Bang. Iya. Keringe dhewe dek ingi ya nek perlu ki jane kudune mampir nggone Iwan. Yo masuk ke nuan Ah, kuwi. jak sarapannya warung Iwan. Ono. Wis gembira karo bojone kae. Wis gembira karo bojone kok. Iwan langsung setrap gak turu omah ya. Iki satu rumah terus ratane. Jajal apa ngomong nang Iwan, Iwan ndang. Wan golek lho. Lho aja ngono. Iwan. Wan. Misal Misal, aku. itu apa? Wis ndang terus kok. Misal aku. Misal aku iki kena Set ndang to terus to. Misal aku Misal aku. ngejak. Yo Nah, ngejak Ngejak to. Sintia mana warungmu? Sintia man warungmu, Kowe melayu apa ora? kowe mlayu apa nusul? Baleni jane ngomongke. Kok iso improv dhewe lho, pinter kowe berarti wis ati. Melayu po. Wan. Ndang lho. Kowe melayu apa nusul? Acingan. Usul apa? Pedal tasa kuwi to. Kowe kira-kira panci barang iso mbumbul, Bang. Terus ngarep. Deweng no sih. Alah. Lah sambel mayuk kayak malah mentelik catan kok. Jadi ki kepastiane piye? Gong pasti ya. Wis kadung dibatek karo sateke. Yo ora apa-apa. Gas do kae. Iya. Gak genep piye, Meng? Gak bener berarti ya kurang muji ngono kae kurang. Akhire piro? Finale piro? Itu. Geger emang ya. Sungguh nak entuk ijo dhewe. Jatah RBT lho piro. Ya iya jatah wis bete lho. ngene lho. Ah iya jatah iki wis mening. Kowe wis dadi RBT ya bot ban sekok ngarep mburi ya Iku bot. paling isane tuku ban tok kowe engko. Wecer kabeh. Semua ki iso gelem nggih. Sing butuh kowe kuwi malah sekoke dhisik sing penting. Ora langsung dadi. Sekokmu kan mbonjrot kabeh to. Kingkus, kowe pirang dina aku tak tes aku tak moro nang gone ponane lek kartenan sik, tak tes ya to. Ya tapi aja kabeh danane ra enak. Ora, aku sekok tok kuwi lho. Aku tak ngono sekok. Engko aku terus aku ki tak ndanden maksudnya kualitasnya engko aku kan iso ngomong kowe to, Meng. Iya. Dadi ini ben aku koyo ngene, Meng. Kowe nek gelem ya gon rono, ngono lho. Teko ngarep apa, Meng? Ngarep mburi. Kayak gaya tabunge anu to wetan. Moncrot kabeh ke lho. Beset apa ora tabunge? Beset. Yang beset nukokne tabung barang. Karepku marane tak konakokno sing langsung set-setan langsung. Dek. Tukane set langsung gone GL lho. Angen-angen lha iki berhubung ngene terus piye kok sok. Modal nang. Kok Lah sok. punya ngene. Kowe nyangoni Sintia kok barang jenang barang engko apa? Lah video. Kok jenang dhewe ngenteni. Lah bakul kuwi gak. Bakul nasi kuning ning ambek nasi rames iki. Jo, Yo,
Nyapa? Wis cakeh cedek kancane magak menak-menak petuk. Ndek petuk wong adoh ae. Weh iki lho sore intine jan. Komeng. Komeng adalah Biasanya wong ado jarang petuk langsung ngabrukan ya. Iya. ngono, Meng. Berarti kabruk lo langsung kejilik melayu apa ora, Meng? Ada penderek-penderek kok. Ada biar nusul rono ya, tapi aku ngantuk, aku mulai ae kok ngene lento. Lah kowe dek iki awan lho. Tak enteni sampai jam 10 pikir tak kon liwat rono jare ribut rong anek blas nang dhewe tak terpantau. Alah akhir budal paling rong tangi wi ngono. Aku kene tra aku paling kok awan aku. Angkane sesuk ae berarti, Bud. Sesuk ya, Meng. Sono but. Manut aku manut, Bos. Oke. Mandor ya aku. Ada apa wong kok padha ae kok ngene kok sok. Ono. Iki sane mau tuku jenang iki karake. Telepon. Kok ada aku meruput rene iso. Kan kalau daster. 50.000, Meng. Cek, Daster, Meng. kadang aku meruput isuk rene menawa nek panggang ngono ya. Harus kepetan. Guys, dong. Iya ndak wong dek panggang, Ce. Oh, tak peseno. Dangkrek akeh ya mara rene lho, tibak kok ora nang apa-apa. Dar po wis. Ayo pong rono. Tak ketang les wiwi aku ngono. Lah iya. Tibak malah. Ya iki ya manggang to, adik iki manggang awake dhewe to, nang panasan iki manggang awak. Wis ngene, tenan terima kasih sudah menonton vlogku ding karo Komeng iki. Alhamdulillah wis dipetoti, dadi rada enteng pikirane Komeng. Ora apa? Dadi pikiran ya Meng eh. Sehat-sehat semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.